Bar iki sungkeman. Iki ditata sing rapi. Ben ora ireng kabeh. Nek kangen tak wedaki to sini. Ibu, izin wal faizin luputmu ya Dik, tak sepurani. Kualek cangkemmu. Luputku Dik sepira-pira aku njaluk sepura marang sederamu lho. Ngono. Luputmu Dik, sepira-pira luputmu tak sepurani. bener kuwi. Sing tuwek akeh salahe, sing nom njaluk sangune. Nah, Nggawa dhuwit ora? biar wae lagi pisan dipalak kowe. Sik kan, sik genah, lemah lembut. Orang tua itu sebagai senior apalagi sampean ini gareng wis lama wis suwi ketemu aku yo gak pisan pindho wis peng bolak-balik ketemu enek peng 5 ya toh setahun pisan aku rong tau lho sing jenenge mbok sangoni pisan nek kamangka wong bar nyangone aku rezekine mesti akeh Syukur kowe. Nyangane awakmu rezekine akeh. Sorry ye. Weh. Nyapa kok sorry ye iki lho. Bojoku dhewe ra tak sangoni kok ben modar kok. itu tidak boleh lelaki apa itu kayak gitu ndak boleh Seneni Nduk. Rungono wi ora oleh. rungono mas Kok iso aku? yang dinamakan lelaki itu apalagi wis bebojoan wis nikah jenenge duwite wong lanang kabeh kudu bruk ning gone wong wedok bah kowe dintekne bah ora bah ditabung bah ora Nah ayo tuh rezeki lelaki. Iya Nduk. Rungono kupingmu wis ngene. Raimu. Aimu dhewe. Malah ngrai-ngraino wong. lek sampean ngono wis omah-omah lah Mas Akbar urung ini harus diberi contoh Pak Dik Mungkin lho. Contohne aku ki. Lah, apa ya mbok brukne wong wedok? Duit apa ya mbok brukne wong wedok? Alah bayarane mbah ngono ngomong bayarane ora ndang ngomong ngono ora bayaran. Kakean nek nyelempitne dhuwit dana kenakalan iku. Nduk niken. Kuwi lho. Iki minal aidin wal faidin Minal sing aidin bener. wal faidin. Iki supaya becik ya toh. Supaya becik iki ya kudu enek tokohe bapak, ibu, anak kuwi lagi pas. betul Ngono. Bapak, Ibu, Bapak, ibu, anak. Bapak, Ibu, anak. Maksudnya iki anu no, simulasi sungkeman biar buat jadi contoh orang banyak kaula muda semuanya. terus Suasananya masih di alal bihalal. iya Oh, ngene ya, wis Piye, ngene. piye? Kan Dik ini kan paling muda di antara bertiga. Iya betul. aku paling tua Tuamu kono. Oh ya Anu dhisik. Nanti ganti-gantian peran. Iya. Tapi aku Aku- dadi bapak sih. Bapak. Heeh. Aku. Ini kan anak. aku gak ibu Nanti kan ada bapak sama ibu nanti dijol-jol. Nanti dijol-jol. aku nanti di bapaknya juga Iya. berarti aku punya no Hei. Punya apa? Punya apa toh kan? punya brengos Oh iya. Ya nanti ambil brengos saya nanti ya. Aku bapak sih. Bapak. Dik Niken anak. Anak. Mas Gareng ibu. Ibu. Ya. Nganggo kutung. oh pakai jilbab Jilbab apa? Iya. Yo. Selendangnya. Jilbatan sih. Jilbaban copot lah. Alah. ini simmer loh Lah simmer. di tahun 2024 simmer Iya. Tahu gak Simmer. aku dari Rambutnya diore ora iki? Diore. Yo. iya no iya Diore. kamu punya rambut rambutnya yang di bawah Rambut sing banyak kok aja kan yo kaya. baunya badek toh Badek rambutnya ini ndak kelamaan sih, Kamu itu Iqbal. kalau ngomong itu yang cangkemnya itu yang jangan gitu dong. Apa? ampunan Oh, dalang kok dijejeli tangannya lho. Ya lagi iki jenenge dalang ora kajen ya iki. Biasanya aku dijejeli ya anu nih. Itu maksudnya itu. Ayo. Nah, ayo itu itu Ini ya. karetnya. Kudungnya dikasih kudung. aku ini ada setnya enggak ada set Set kuwi aku menungso kok set to, Nduk. Jamput. Wah, Jan. Ideh ayune. ya mau Akbar kolu mbak iki Ora apa-apa, gampet-ampet Monggo ingkang badhe ngersakaken iki Oh, Mas. gampet-ampet. Gratis ongkir. Kir-kiris.
Kamu ndak bawa kipas gitu biar cantik. Lah, penayu dah aja. Ya Allah, ya Allah. Kajian lah. Monggo ingkang badhe ngersakaken monggo 15.000. Sak pijete monggo. Ora ndek dhuwit ya sok mber apa-apa 5 wulan kas. Yarne. Masa mbokku dadi genggek ngene. Genggek piye? Lah pi nyapa tawa-tawa. Ki meranke suarane wong wedok. Upama kene. Duduk sini. Kamu jadi ibu dulu. Ibu. Aku jadi bapak. Mas Akbar malah ngono ya. Apa? Dekne kan? Iya. Mas Akbar saiki selerane maleh karo aku. Rapopo. Kamu jangan sakit hati ya. Rapopo retail lek gelem jajal to sebulan golek ngono wae dipateni Akbar. Ora dipateni Sekarno Gunung Kawi kuwi ya. Mangsaku, ayo anu wae, ketoprak tipis-tipis. Duduk. Wah, oke. Jare Ramadan. Ya Ramadan. Masa Ramadan enak ketoprak. Ramadan Jawa iki. Heeh. Iki. Buah. Pakne, Apa bune? Ki wis lebaran. Ngenteni anak ya, ngenteni anak rene acarane sungkeman. atiku karo ronto-ronto, Pakne. Duwe anak wedok siji. Kok ya nganti sakmene kok urung sungkem karo awak sakloron to. Iya. Lambe godir. Matane. Ayo, lagi lo anake dhewe wis Lho, teko. lah kae anake dhewe sing teko. Ya. Londone kendone kendong. Kene Nduk. Aku to. No. Oh ya aku to. Toprak aku dadi anake. Anake Toprak gak tau payu yo ngene iki. Semeneng iki su anu ki ketoprak anyar. Sungkem bapake dhisik Nduk, sungkem Iki bapak. pomone anake bar dolan terus mari ngono apa jenenge mara ndek omah ngono. Iki pomone anake aku dolan sik ya Mas. Iya. Kok terus mari ngono mara ning omah ki omahe ngono. Iya. Kita dolan sik ya. Saiki wayahe teko kok dolan sik. Bacok wong mengko. Assalamualaikum Bunda Ayah. Waalaikumsalam. Minal izin Bapak izin mohon maaf lahir dan batin. Oh ning bapak sik. Aduh. Minal izin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Iya. Sepira gedene lupute Bapak. Muga-muga Bapak iso mlebu swarga. Iso malah nyedakke wong tuwa. Ya ora kan doa terbaik. Ya, aku sing tuwa sing akeh lupute ya, Nok. Apane aku cah lanang ya toh, mergo wanita itu selalu benar. Ya. Aku jaluk sing ngapura ya. Kok malah cogat ning. Ora iki bapak anak kok. Anak kok. Kok ngono? Sikut ngono. Bapak, Apa, Nduk? Bapak kan pernah salah sama aku. Iya. Jadi Bapak harusnya minta maaf sama aku. Iya. Kan aku enggak pernah salah. Oh iya. Cuk. Sini sungkem sini. Hei. Bapak jangan. Enggak asik. Iya, enggak asik. Wes salim bapake wes sungkem wes. Lho kok ndak dicium? Lho kok Kuwale. Sing nyium tangan kuwi. Nah. Saiki ganti ibu. Nangis nangis ora apa-apa, haru. Rupane ibu. Surga di telapak kaki. Betul. Wah. Surga di telapak kaki. Disungkeme anake kok malah ngalih lho. Kalau namanya suami istri, Sungkem. surga di telapak kaki suami. Heeh. Ibu. Lah, mbok ya sing apik ibu iki. Apik-apik awakku remuk. Golek sego samplokane. Urung saliman lho. Urung saliman kok lagi anu wis nyerah. Salim sih. Bu, Oke. nyuwun Iya, sewu. Heeh. Mugi-mugi panjenengan tansah apa? Aku ndak ndek salah mbak ibu ngarai. Ya ampun ibu nangis ya Allah. Ya. Nangis ibu panik lho ya Allah nangis. Nangis ibu diusapi dosa sampai. Gah. Ngapa ini? Aku mau nang ngene iki dadi gue. Oh ganti peran. Ora kajen. Ganti peran. Ganti Kamu peran. nak jadi apa? Aku dadi Aku anak.
Sampean anak. Iki bapak ibu. Iki ibu. Kowe bapak. Aku. Bapak. Bapak. Aku anak sih ya. Oh iya. Oke. Kowe metumu keri panggahan. Oh iya. Telan sih. Aku anak karo ibu. Modar wong loro. Oke. Tedok. Gedung. Bu. Piye sayang? Anakku tersayang. Please deh. Kalian itu gimana tik? Anak ora apa-apa. Ibu. Dalem anakku. Ibu. Ket biyen ora nek perubahane ngene. Ayo. Maksudnya ini kan kita sudah mendekati bulan Ramadan. Tapi kita kan besok kan sungkeman, Ibu. Iya. Aku kemarin mendengar dari suara tetangga, Kenapa, Le? Bapak malam takbir malah karaokean, Bu. Mosok to, Le? Malam takbir pamite Bapak malah Bapak Nyapa? karaokean. Bapak karaoke. Orang malah takbiran, orang malah menyambut Mosok tahun toh? baru malah karaokean, Bu. Bapakmu Bapak sing wajahe kaya nyambek wi. Gelem karaokean. Karaokean. Ora malah ge nyangoni kowe. Ora blas, Bu, blas ora disangoni THR blas. Bapakmu wi. Mosok to bapakmu wi? Aduh dah. Kok bangga? Tenang. Aja nyebut jenenge ikan salindrek. Le urung wajahmu remuk le. Syukur Pak we. Mongko we mudar. Ule. Kowe wani ngancik omahku lek ra remuk dasmu. Piye to, Lek ra Ki? we ngalih. Ha iki. Piye to ki? Ngalih. Takbiran. Riyaya renek bapak ra apa-apa penting kowe bongko. Bar. Takbiran. Bar. Hei. Apa? Bapak. Bapak opo? Ya toh? Bener toh? Bapak Opo? nyapa le bapak? Kerasa nyedek aku tak untal dasmu. Karaokean karo LC katok sak mene-mene. Modar ki kok aku. Wes, wes, mau aku. Ini kurang apa to, Mas? Aku kurang apa? Wes syukur we. Aku kurang apa, Mas? Apa kurangku? Apa aku gak ono apa-apane? Padahal wis tak apa-apane. Wes piye? Ganti peran Aku gak aku dadi bapak ora kajen. Iki pergantian pemainnya ning nggur karek siji lho. Karek siji nggone. Kowe dadi anak. Wah, aku dadi anak. Lah dadi anak iki mesti disayang. Sangoni. Sak pira salah anake mesti. Iki lho cocok aku nek dadi anak seneng aku. Tangkap Mas Sabar. Dadi anak. Ayo, duduk. Duduk lah, dhewe bapak ibu. Ibu. Pak nih. Ya. Rene apa nih? Piye ibu Bar iki sungkeman. Heeh. Iki ditata sing rapi. Ben ora ireng kabeh. Nek kangen tak wedaki to sini. Ibu. Iya, Pak. Iki malam takbir. Yuk. Malam takbir kuwi sunah rasule. Maksudnya takbiran. Tapi aku krungu suarane tangga. Nyapa Pak nih? Bu. Ya ampun. Urung anake dhewe. Anake nyapa to nyapa urung tak apa-apane kok wis anake dhewe. Nyapa Pak nih? Anake dhewe kan wingi kan pamite dina iki takbiran. Terus. Tapi jarine tangga sampe ngomah bengi iki malah balapan. Bapak sapa sing ora wirang? Ndek mau ki tak VC ki takbir keliling lho Pak. Assalamualaikum. Saya menengah sik ning kono sik. Wis syukur wis. Pamite iki takbiran. Takbir keliling ki Wis lho. mbok VC iki takbir. Wis tak VC. Jarine tangga sampe ngomah ki lho. Jare tangga sampe ngomah ki malah balapan karo kancane, dem-deman karo kancane. Larangan kok adalah perintah kaya bapake ngono dem-deman ngono. Wah, ora nek aku. Sapa wong tuwa sing ora wirang? Pencemaran nama baik jenenge awake dhewe malah elek ngene iki.
Ya apa ora? Ya Allah Pakne wis gak pisan pindho lho ngono kuwi. Padahal sesuk bodo ran ning ngapuran saling memaafkan anake dhewe tetep gawe ulah. Piye ngono kuwi? Sampeyan iso ngomongi anake ora? Ya karo kowe ya, Bu. Iya, Ya karo kowe. Lho lah kae anake, lah kae lho. Ah, Anakku, rene anak, rene. Kangen di. takbiran. Ngendi? Takbiran, Bu. Teko ngendi? Takbiran. Temu teko ndi? Takbiran. Tekoni cangkeme kok moyang nyanyi. Muter kowe. Takbir apa takbir? Takbir apa takbir? Ding ding. Bu aja ngene Bu. Malah buke ngono. Aku takbiran lho, Bu. Atas sono, Pak, atas sono, Pak. Takbiran kok mripate abang. Takbiran kok montone abang. Lambene kok mambu. Nambene kok mambu naga. Aku ki Kok ngono. wajahe kaya naga ya kan. Nah yo. Ah, bapakku yo naga. Ngawur. Aku ula cilik. Piye? Kowe ngaku Kowe apa ora? ngaku apa tak sodet? Aku lho takbiran Ngaku apa tenan, tak Pak. bedah? Takbiran apa mendem? Takbiran, Pak. Ya Allah, ya Allah. Maling nek rong bonyok, kuwi mesti rong gelem ngaku, Kowe takbiran apa takbiran? Iki sandale sapa iki? Selopku. Takbiran apa takbiran? Takbir. Takbir ngaku kowe mendem. Ngaku parah ayo Yakin, kita Pak. ini Bu, anak aku- teleke lho iki. Anak teleke lho iki. Ya ora, Nduk. Ora. Ampunen Aku nek telek tenan. Ayo, kowe ngaku apa ora? Ngaku apa tak pecuti? Ayo. Aku takbiran kok. Ayo. Takbiran apa mendem? Apa balapan jare pamit tak buta kok ora iso, dikandani wong grek. Wis Pak. Rumangane apa? Bapak, Ayo, wis, Pak. mikat ora? Bapak wis, Pak. Rupane kok ngece. Bapak wis, Pak. Aku takbiran. Aku getelan lo. Wis, Pak. Tak aku apa sing mateni, Pak? Walah bangetan ta ya. Ngene bojoku mentelemangan kayane, ya Allah, ya Allah. Piye? Mangko dindiu gak bener, bapak ra bener, mak ra bener, anak ra bener. Dilanjut apa lagi? Sungkemane dilanjut ora? Gak wis, jan. Nyapa? Ora sungkem-sungkem rata jaran aku. Sono. Lah nyapa? Gelep diterusne yo, gelep kok awakku. Iya. Kok marah-marah toh? Kuwi lho. Piye iki namanya tidak profesional Tidak kerja? lah. Kuwi lho. Gimana sih? Profesional sih profesional, tapi ini awak saya remek, gepui. Rumangsa. Aku arep males karo dalange sing opahe kono. Sampai aku kurang ajar mulai ra bayaran. Saiki sampean dadi apa? Wis entek Dadi kok. apa? Aku wis gak dadi-dadian gak paten aku. Dadi gareng. Dadi gareng. Topine ae digosek ini. to, topine Topine digosek. digosek ben Heeh, nek ngono malah ora kaya gareng. ben ra kaya Power Kuwi lho Rangers. jane rinjinge sapa kuwi jane iso digawa ning dhuwur panggung kuwi lho. Bah rinjinge nggon rias mau. Mawur ngene tuan rumah barang mbok gawa. Ora, ono kok. Tasik sapa kuwi? Tase simer-simer. Tak ki ngadai sandal lumayan. Topine digosek to, topine gareng lho. Heeh. Dikerencet sik. Ngono. Walah alah kaya ayu-ayuwon mangsamu. Kowe iki kaya penyanyi rock ngono kae. Dis karo rambutnya di apa? Diore, dijambak. Diore terus dijambak. Ayo. Wah, piye? Kowe nyambut gawe rong ngantek anu suwi kok wis rupane celonengan ki lho. Ora perkara kuwi lho diobo-obo awakmu karo niken iki. Ya ora ya sepurane ya Pak De, sepurane. Sampeyan Ya, ora kasine apa-apa. iki ganteng. Lho. Lahir batine apik. Estu niki. Iki lho seksine. Awak dhewe iki ketemu ya ora pisan pindho ning Iya. wis peng 5 Iya. ya ta. Peng 6 iki. Sampeyan ki tak akoni apik. Apik. Wong cilikmu biyen jemblu sing ngomong aku, Nduk. Wah. Nggih, estu Mas. Oh, Kula nggih ta? nate didusi kalih niki nggih riyen. Lho, Dileblebne ning jeding, Sing dilebleb. ngedusi aku. Menengo sik, menengo. Ya. Dileblebne ning jeding Mas anggitmu Mas ya Allah Mas disiksa Mas. Kok kejemen to? Kok kejemen lho. Mosok cah cilik lho Mas dileblebne to Mas. Mosok- Ning padahal awak kuwi panas lho Mas. Oh. Dileblebne ning jeding ngono kuwi. Niken. Ya Allah kok. Niken. Bareng gede ngene iki ya. Kadang no Mas aku lek gak mentalan ngono kae no tak kei dhuwit. Terus
tak andokne soto ngono padahal cilik aku dileblebne Mas ya Allah. Mbok andokno soto aku wis tuwek ra ndek bam nduk ora jas liwak. Biyen jajal cek ra ngandang andokno. Ngaku mangan soto Pak kowe mangan sok goyal gayir ngiwon. Ya kok kok tangane mesti ngene. Lah iya. Iki ngono nandakno gareng tangane cekot. Oh. Tangane cekot duwe maksud gareng ora gelem nyolong jupuk weke liya. Oh. Iya. Sampeyan ngerti gak iki mau acarane apa? Acarane ulang tahun pernikahan. Ulang tahun pernikahan yang ke 27. Semoga sehat selamat wilujeng. Amin. Panjang yuswanipun. Awet leh momong anak putune, berkah barokah, angsal rahmatnya saking Gusti Allah. Amin. Ini yang dipengini semua banyak orang. Ya toh pernikahan yang ke-20 anniversary. Aku gak iso ngarani itu saperi ngono. Mas Garing Dek niki Pak Haji Eko masih lenggah mboten? Pak Haji Eko tasih lenggah napa mboten nggih? Oh nggih, bebele tasih lenggah, bebele wonten dangane penggalih minggah wonten ing pepanggungan. Napa Bu Ajah? Kalih Bu Ajah sekalian. Monggo sing longgar pundi. Menawi karenan lho nggih, menawi mboten nggih mboten napa-napa. Riris harta palwanu ting ranu Dresing karasaning sun dening kanyut manis elingira Gusti roning kamal mirah ingsun semira do ing muni Sidat agung ing narmata sadroning aguling menawi mboten klentu ing pamawas menika bendara kula ing Plongkowati Raden Abimanyu ingkang kepareng rawuh. Iya Wa Semar, bekti kula katur nggih Gus. Wa Semar wis ndak tampa. Wonten wigatos ingkang pundi ndara dene paduka kestu rawuh wonten Karang Kadempel mriki. Tak kira Wa Semar kang bisa ngudari reruwet madhangke pepeteng iki. Punapa ingkang dados sundraning prakawis Gus? Ampun ngantos slendro ingkang dados manah handika ora ana sing tak penggalih. Kejaba mung murcane Kanjeng Rama Harjuna saka kasatriyan Madukara. Murcane Kanjeng Rama Harjuna wis ana tricandra utawa 3 wulan iki Wa Semar. Sapa kae? Petruk kang wis bali ana Praja Ngamarta. Iya, Ma. Wah, niki kula sawang Ndara Abimanyu. Iya, Petruk. Bekti kula katur nggih, Den. Iya, Petruk wis ndak tampa. Kepiye? Kepiye asile kowe saka negara Ngamarta antuk gawe apa ora? Ngene ya, Pak. Sak tekaku ana Sitinggil Praja Amarta iki mau jebule kedhisikan karo rawuh sinuwuning Mandura Prabu Baladewa. Kang sarimbit karo Patih Ngastina ya kuwi Patih Sengkuni. Lah tinemune sinuwun Prabu Baladewa ya duwe perlu kang padha ya kuwi nyilih wujude jimat Jamus Kalimasada. Wekasane dadi geger nganti dipisah kelawan Ndara Werkudara. Sak rampunge dipisah Ndara Puntadewa nyusul njuk ngendika isine pangandikan sapa wae bakal disili wujuding jimat Jamus Kalimasada yen bisa mujudi kembang sing jenenge Sekar Jati Wasesa. Kabeh mau wangsit sing ditampa dening Prabu Puntadewa, Pak. Sekar Jati Wasesa iya, Ma. Ate angel men sarate. Puncung nganti gelung aku lagi krungu iki kembang kok jenenge Sekar Jati Wasesa. Wa Semar, pripun Ndara? Biyen Abimanyu kaya tau ngerti kang aran Sekar Jati Wasesa mau. Kembang mau papan dununge mapan ana tanah sabrang. Ya kuwi ana negara Paranghagni. Lah banjur Wa Semar goleki kembang mau bakale diagem kanggo apa?
kangge syarat ngampil wujuding Damus Kalimasada Gus. Awit Semar badhe gadah damel nggih niku Semar badhe mbangun kayangan, mbangun atine para manungsa, dandani mental kang sarta moraling para kawula. Yen pancen kaya mangkono wae, ayo luwih dhisik bakal tak bantu ing arah ngupadi Sekar Jatiwasesa. Mbok menawa Sekar Jatiwasesa kang disuwun kelawan Puntadewa mau ana sambung rapete kelawan murcane ramaku Raden Arjuna. Dados niki sesarengan tumuju wonten ing Paranghagni. Ya aja kuwatir rasamu senadyan ing kono mlebu tanah sabrang. Yen ana bebaya kang anempuh ing dedalan Abimanyu kang bakal ngrampungi Sigra kala kang tumingal Semubangi Wangaruna kadinetrane nganggo rapuk sabaning kukila ringgane goro saketer kidonganing kunglir wuwu sing pinepanca ing patupat durung adol aku saka praja Paranghagni iki lah kok kepapak ana satriya bagus dedeke ngringin sungsang pengawake Gwaya Teja memper kaya sajroning pangimpenku. Jenengmu sapa Raden? Satriya Plongkowati ya Tanjung Anom kekasih Raden Abimanyu. Raden Abimanyu? Iya, paduka ingkang kula upadi Raden. Sira sing tuk ing arum ilining memanis hamleber mring kang cipta ing kowe goleki Abimanyu. Nuning nggih Raden, bares mawon rinten pantaraning dalu kula tansah kimpenan wewayangan handika Raden Abimanyu. Kula pasrah jiwaraga dumateng paduka Raden keparenga. Kula suwita dumateng Raden Abimanyu. Kok ya ana ya, Gong. Wong wedok ngelamar wong lanang dhisik niki. Ayo nek ora ngrumangsani lho. Dara Abimanyu priyayine bagus sing wedok rupane mringis. Piring kesampluk teklek, raine gluwing sikile mlethek kuwi. Kusik to. Kowe kuwi jenengmu sapa lan saka ngendi pinangkamu? Kula mijil saking praja Paranghagni. Dene wewangi kula Pandahana Sari Raden saka Paranghagni lakar kasinggihan.
Bebana punapa ingkang kedah kula wujuti badhe kula sembadani Raden. Paduka nyuwun menapa waton saged sesandingan kaliyan Raden Abimanyu punapa kemawon badhe kula wujuti. Aku ora butuh Mas Picis Raja Brana nanging aku mung nyuwun pitukon wujude Sekar Jatiwasesa. Manut kabar kang sumebar pawarta kang marata, Sekar Jatiwasesa mapane ana negaramu Paranghagni. Leres dawuh handika Raden. Paduka ngrasakaken Sekar Jatiwasesa, iya aku mung nyuwun kuwi Daunasari. Sumangga kula kanthi wonten negari kula Paranghagni Paduka Raden kula aturi methik piyambak Raden. Patine Sang Abimanyu kena ing Cidra Wa Semar iki wis tekan ana jroning praja Paranghagni sarta wis antuk palilah methik wujuding Sekar Jatiwasesa. Kadose kula sawang nggih tenginggil nika sing diarani Sekar Jatiwasesa. Iya Wa Semar, yen wis kelakon ndak pethik wujuding Sekar enggal-enggal lumayu wae saka papan kene aja nganti Abimanyu rabi kelawan Daunasari kang baku. Sekar Jatiwasesa wis diantuk kinarya syarat Wa Semar bakal ngampil wujuding Jamus Kalimasada. Si mripatku melek diapusi. Jebule Raden Abimanyu mung melek kelawan kembang Jatiwasesa. Panjenengan mlayu, panjenengan ngoncati janji. Tak tututi kowe Raden Abimanyu. Ingkang winuwus Prabu Gorodana ingkang ngupadi mentare kang rayi Daunasari yen Cinandra gumricik swarane
ya kinjeng muter-muter kaya helikopter. Anggonku goleki kowe taono sari. Waduh, ketrawasan Kakang, ketrawasan. Ketrawasan piye? Aku wis kelakon ketemu kelawan momani ing kalbu ya kuwi Raden Abimanyu. Sekawit Raden Abimanyu gelem nampa katresnaning Daonasari nanging kudu nganggo pitukon wujude Sekar Jatiwasesa. Satemah Raden Abimanyu tak kanthi ana praja Paranghagni. Bareng Sekar Jatiwasesa wis dipethik karo Abimanyu. Abimanyu tinggal gelanggang colong playu. Raden Abimanyu tega karo aku Kakang piye? Ancen gue biyen-biyen durung nate tak kandhani kalamun to Sekar Jatiwasesa kuwi mujudake simbol kawibawan adeking praja Paranghagni. Yen Sekar Jatiwasesa kuwi mau ilang tegese uga wis ilang kekuwung lan kasektene praja Paranghagni. Kowe pancen durung nate tak kandhani babagan iki nanging jeneng sira Yayi wis tak wanti-wanti aja cedhak-cedhak karo trah wong Mandura. Apa maneh duwe gegayuhan sambung asmara kelawan tedhak turun Mandura. Sego wis dadi bubur. Digetunana ya ora arep ngowahi kahanan. Yen lakon wis kaya mangkene kepiye munggo becike Kakang tak oyake Abimanyu. Wani nyolong kembang Jatiwasesa padha karo nantang perang karo wong Paranghagni bedah negara Ngamarta. Kresna nangandika duh Yayi Prabu Hayuwa Sungkaweng Tyas ing lonjong mimis lampahipun melar mingkus napasipun menika Koko Prabu ing Mandura. Iya Kresna wonten wigatos ingkang pundi kok sajakipun nggih aku bantunen ya Kresna aku bantunen. Sekawit aku bakal ngampil wujuding Kalimasada marang Yayi Prabu Puntadewa nanging jebule sakliyane aku bocah Karang Kadempel si Petruk uga bakal ngampil wujuding Kalimasada. Satemah dredah munggahe panca bakah. Petruk arep tak tamani pusaka Kyai Nenggala lan Lugara lah kok pusakaku loro iki muspra Kresna. Gamanku ilang iki piye Kresna? Kira-kira pusakaku mapan ana ngendi? Mangke riyen to Koko Prabu. Lah kok paduka Koko Prabu ngampil Kalimasada niku mengku sedya ingkang pundi? Krana aku tinangisan Yayi Prabu Duryudana. Negara Ngastina samengko lagi ketaman pagebluk Mayangkara kudu diruwat sarana Kalimasada. Lah dene Petruk kuwi nyilih Kalimasada ki kanggo bapake ya kuwi Kakang Semar anggone bakal bangun kahyangan Kresna. Koko Prabu paduka ditangisi Yayi Prabu Duryudana menika janjanipun namung pangreka dayanipun para Kurawa. Awit menawi Kalimasada sampun diregem dening Kurawa tegese Pandhawa sampun boten gadah dasaring negara ingkang dados simbol kekuwataning praja. Waduh ya Yayi. Banjur piye carane aku kudu nebos kaluputan kuwi iki di? Nenggala lan Lugara tiniming-mingking ingkang baku paduka Koko Prabu kedah sabiyantu Kakang Semar anggenipun kagungan sedya luhur badhe hambangun kayangan bangun jiwane para manungsa. Ya manut Kresna monggo kula kanthi tumuju wonten negari Ngamarta lewat tepining lepen tempuran ingkang wening tirtanipun. Panjalino
Paling siji cekulen jakune guru tapi apaloni mata dene wandine bos kakek tenggang lintang panjerita yang corong lir amaja mojen melayu kumandang mahaya. Laruta saking kutha Sakuradala yen tanah mutusa sang seri Kakang Semar kang prapaning setinggil ngamarta inggih Ndara kula sampun saged mujuti ingkang winastan Sekar Jati Wasesa Maragage aturna panjenengan ingsun enggal tak ampili wujuding jimat Jamus Kalimasada. Ing kono ta wau nalika Sekar Jati Wasesa sinandhingaken pustaka Jamus Kalimasada ana kaelokaning jagat Sekar Jati Wasesa badhar sejatining wujud Raden Arjuna. Ilah ing sekaring bawana langgeng titah ulun nger Puntadewa aja hayo kaget ulun Bathara Indra kang nyingetake utawa ndelikake adimu panengah Pandhawa si Arjuna. Arjuna bisa dadi wujuding kembang awit pun ulun mung bantu Semar Badranaya kang kagungan niat luhur kepingin hambangun kahyangan kuwi amung pasemon. Semar kepingin nyilih Kalimasada supayane para Pandhawa aja lali kelawan Kalimasada. 5 sing dadi usada ya kuwi dasaring negara. Awit Pandhawa mono wujud babare Kalimasada, Puntadewa kang dadi simboling panembah, Werkudara simbole rasa kamanungsan, Janaka simbol rasa kamanunggalan, Nakula lan Sadewa ingkang dadi simbol musyawarah lan rasa keadilan. Kenang apa sing tak singetake kok Janaka? Krana Janaka mujudake lambanging kamanunggalan. Awit negaramu dumadi saka beda-bedane suku, agama lan golongan. Wilayah uga kapérang saka pulo sing bebanjaran. Kabeh kuwi bakale bisa tentrem lamun negara iki ngugemi rasa manunggalan, rasa kamanunggalan Pandhawa. Janaka kang wis timbul nun inggih Bapa Prabu. Kula dipun utus kaliyan Bathara Indra salin wujud dados Sekar Jati Wasesa ing sedya bebantu Kakang Semar anggenipun badhe hambangun kayangan. Syukur seketi jumurung. Sinuwun punta Semar badhe garis ngandhapi menapa ingkang dados ature Bathara Indra. Janjane kula niki nggih mboten badhe ngampil wujuding Kalimasada kok Ndara. Kula ngampil Kalimasada niku namung damel pancatan kula mbangun kahyangan ngemutaken dhateng Sentana Praja ampun ngantos supe dhateng Kalimasada utawi dasaring negara. Punika kedah digondheli sing kenceng supayane negarane tetep tentrem, kawulane tetep ayem Gus Geger Jawi.
Dhateng Jawi wonten raseksa kalih buta lanang wedok. Ngamuk punggung Suratamtaha wonten Praja Ngamarta. Koko Prabu. Punika jatahipun Koko Prabu kagem nebus sedaya dosa kalepaten Paduka. Ya, Baladewa sing ndandhake Kresna. Negara Ngamarta. Kelakon bisa bedah negara Ngamarta yen bisa nandhingi Prabu Baladewa Nalendra Mandura. Wah, iki wong Mandura. Baladewa den piting wani kelawan Prabu Gorodana. Nata ing Mandura prasasat kaya wis linalosan nata bebayune. Anane mung pasrah sumarah mring Gusti Kang Maha Murah. Ucap. Sakala ana cahya murup sak mrica binubut saking Dirgantara. Punang cahya babar geni kang manghalat-halat angobar Sang Gorodana lan Dahana Sari. Dia badar sejatining wujud pusaka Kyai Nenggala lan Lugara. Sampun. Ciling sirwengi Caka Lula Tatanendra Wumlundung ijening amben Tanget ngonira nalangsa Kaya den pinilara wong tininggal popo biyung wong tininggal popo biyung susah dadi Joko Lula ing
Rama Pukulun Bathara Brahma ingkang tumedhak hamrepeki kang putra Baladewa ya. Ulun kang paring pitulung marang jeneng kita kanthi srana ngubarke geni kinarya mrawasa Sigara Dahana lan Dahanasari. Lah kok menika badar pusaka kula kekalih Nenggala lan Lugara liripun kados pundi Pukulun? Baladewa, sayektine pusakamu kekarone ulun ingkang jabel. Nganti tak dadekke buta loro lanang lan wedok awit pusaka Nenggala lan Lugara kuwi sejatine ya kena sinebut pusaka lanang karo pusaka wedok. Nenggala sing wujude dawa kuwi pusaka lanang. Lugara sing wujude mlenuk kuwi pusaka wedok. Pusaka tak jabel krana ulun bebantu Kyai Semar anggone duwe niat kang luhur mbangun kahyangan, mbangun jiwane para manungsa. Nyatane jeneng kita Baladewa sekawit belani Kurawa lan ngentengke gegayuhane Kyai Semar sing dadi pamonging tanah Jawa. Apa maneh jeneng kita Baladewa bakal mateni Petruk nganggo pusakamu. He Baladewa, apa jeneng kita ora eling nalikane ulun menehi pusaka kekarone iki marang jeneng kita? Ulun wis meling pusaka iki kanggo srana memayu hayuning bawana. Njejekake lajering kautaman. Ora kanggo srana sewenang-wenang. Waduh, kula nyuwun pangapunten Pukulun awit saking utunging raos cubluking pangertos ngantos Baladewa tumindak ingkang nalisir saking bebener. Pusakamu kekarone wis bali gunakno kanthi bener becik. Njaluka pangapura marang Kyai Semar. Muga-muga kanthi Baladewa njaluk pangapura marang Kyai Semar kang dadi simboling wong cilik bisa dadi srana guyub lan rukun manunggaling kawula Gusti. Manunggaling pejabat kelawan rakyat sentana kelawan para kawula. Sampatria amang untung guyub Rapa aranta katon siga sinaya anu piroka Sampatria amang untung guyub Ramba ramba katon siga sinaya Oh Kakang Baladewa sing luput pranyata luhur gegayuhanmu Kyai Semar. Astagfirullah.